Ayo iki jatahe sing akeh laman. Mung telelap-telelep mangan titik. Mana akeh? Wis. Ah, iki lho, wah, lagi sip lah kuwi. Oke, jalan terus sing akeh. Enak ya, Guys? Pak Kim duwe anu. Bako. Anu. Bako. Ning ngarep lho, nginting lho. Nyapa guys. Double es. Wah, po. Nek ndoke do. Jangan kuwe arah. Lho, jangkle bro. Wih, pisan. Alah ora iso biasane kuwi opake digowo. Opake gowo guys. Cendol. Wah, gunung pelut beda karo Mbah ibu Mbah. Terus lho Mbah. Apa yang boleh? Latihan kebo iki lho. Apa ya? Ora, aku mang lho. Jam baku ya. Ditelepon Bapak siapa yang di? bae kon golek. Ini ngomplong abang, neng, baku. Iki. Patikan mau iki. Patikane godhonge opo sampeyan. Lah iki apa iki? Kuwi jenenge Iki? Oh, sudah. Lah krokote nggih niki, Mbah. Mene tuwek kuwi jenenge patikane. Mosok duduk bare. Sampe oh kuwi. Kuwi dadah. Mbak Pran yo kuwi. Kuli makane. Mari. Ya iya, mari kuli yo. Soale kan junjung dalan kuwi enggak alasan. Lah wong ojek jam 11 seprapat nutuke mesti cek kaya ngenteni urung Allah kabar. Wes tawani jenenge Ratus menono sing lak nggo marga kembali wah wangi ambune. Nah, wah akeh ngene iki lho. Dingan cethokane. Wah. Aku bae ya. Mbok. Yo ngono dinane pas ngirim ning jual lagi kuburan kayak. Nana aku butuh lah. Apa? Ratus. Lah sing biasa akeh jian. Sing biasa sing dibongi wong-wong iki anu akeh jian. Gunung Kawi. Gunung Kawi. Lah sing Gunung Kawi enak wangi. Juga tak naga. Cak naga larang Pak terus ya. Nggih. Kayak zaman MRT enak sing 140 watt kan ya. Lah sing kuwi abang ngono rupane kembali lak kowe marga iki. Ya semete anu. Abang. Heeh. Sing murah kayane. Sing abang iki? Heeh. Mbok lak amen Enak kuwi 100 murahan kuwi bentelan tuku. lah ya amen ono ambune wangi kuwi. Wangi ambune wangi juga. Gawakne marga jan sak bentel. Sing murahan kuwi. Jane kok sono. Lah iki opo ora dimano Pak iki rumasane lah. Iku ya telepon itu. Heeh. Iki teleponan. Heeh. Enggak dipangan butuh nih karo sing mangan. Mana deh? Ayo wangi makan opak. Mana sama komplit toh, langsung angkon jajan. Masa buri-buri dan buat. Masih gantung lho, Pak. Gantung pondasi tak menunggu, kan contoh pondasi dua ya.
Kon ngaret, Mbah. Ngaret tembus sampean. Ngaret teng pundi? Ini yang kali gesek. Lan miku dados sawah malian, Mbah. Ebek ti. Sama nang kali kono. Buka. Oh iya lah gue genter. Iya. Wah, gak umum ya. Lah kaya itu. Ya apa? Pas nang Kok kan ora percaya. Kah nang kono rada sepi wong nang kidul SMP. kidul talang lho sing kok kulon. Woi, wah, Abdul Talang kae. Lah ra ngono. Aku dene ora kono kae. Etan talange tangkis kuwi mau itu nang lor kuburan iki akeh, kulon kuburan ya akeh, malah kono sepi. Kanggo papringannya kan budas ora ndas. Kono wong golek rame kok. Heeh. Jane Mas Jantero sawun. Pak Prawi lah ra nyaline anune ya. Aku wedi. Endi Pak Prabu piye? Cilik ya? Aku mbiyen sik pacaran karo cah papringan iki. Tanggane Pak Idi sing sawahe blabak-blabak pring kok kene. Tak usungi rono ke perahu. Bareng tadi ki biasa tuwa. Aku dolan nang ya tawe tok ya dolan lor kali yo. Saya kira kok oleh lor atas meter. Wani tenan para Mas. Balik. Ah tahu. Ini Pak Idi tahu dijak jenate Pak Mo. Saya dia ayumu ya angka tahu anjir kan gono ayu kok. Nomor kali kono. Ndelok wedi re ya. Ya ombo lek Iya. ora kok tuwili nara. Alah, Kali masalah bayar depan cari. tahu. Kan getek ngene lek. Getek. Oh, getek. Kelaru obah titik mak limpung oh. Rimpung sih ora. Tergantung sing numpak. Heeh. Numpak wedi lho. Numpak wedi kan. Wah, sing numpak wedi polah iki kok. Lah aku tuh ngimbangi engki lah sedina mancing urang saya boyok peok. Asli, aku ning ujung kene ujung kono. Dene dhek obah aku tetep ngimbangi pomo dhek ngene aku ngimbangi rene terus ngene. Ngimbangi ngene, kok dhek ora ngimbangi rene. Lek ora yo numpak. Nah, wedi to. Dhek takon ngobek to, ngobek neng. Ngene, nang kandinge pos penyeberangan ngono. Diguyu bocah cilik. Bisa ndak obah? Muter ya. Lah kan muter. Neng di Kalimantan tuh. Neng Kapuas, yang kali gede. Lah kayak ngobek kan penak. Neng sebelah terus ngene terus ya tapi iso lurus terus ngono. Angel ya. Yo karek keseimbangan. Kowe lek ngobek ngene terus, iki engko tetep menggok ngene. Lah wong ngobek kae ora iso kok ngene tok ora. Dari set iki diputer ngene, set. Set ngono. Dadi nggo kompudine mburi kuwi. Cacah cilik. Ngene otomatis kan nggo ono. Cah cilik numpak perahu kendel. Numpak tak pelajari nek bulang-bulang. Oh lah. Maraya piye Kadung kulino. Apa meneh sing wong anu kuwi sing omahe apa digawe percon apa film Avatar sing kedua ya. Kowe tekono kede ra. Aku ngeter maru kede ning Kali Anyar yang kulone maratuaku kono. Kaline semene gitu. Sik isuke ana ombak banyu ngene. Banyu kan ngene, banyu anteng kan ngene ta. Kena banyu guru. Nah ngene. Ngono ki rumangsaku ngeblak aku. Teka kede ngeblak aku. Bah, Kaya anu, kaya wedi. Mumet aku ki. Mumet. Terus digenteni cah kono
Dek bos, kene bos. Sampai rasa tak tam ning ndas mung aku. Sing ngejak kan kuwi.